Assalamualaikum, waalaikumsalam, sun mata ajiku, salam rahayu dek-dek sedoyo, wadah ilmu Gusti wejangan Jawa. Dek-dek sedoyo, Islam iku ajaran sing komplit, Islam iku ajaran sing sampurno. Diarani komplit lan sampurno iku istilahnya syariate detail, tarekate genah, hakikate nyoto, makrifate jero. Lah, iku penjabarannya kaya ngene to. Syariate ajaran Islam iku diarani detail, iku mergo yo detail banget syariat itu. Jadi mulai ajaran salat ayo, salate syariat, syariate salat iku ae wis detail mulai saka njupuk air wudu, aturan-aturane tata carane wudu, sandal dicopot arep mlebu musala, iku wis detail terus. Jadi etikae ya dijogo. Etikae ya oleh. Mulane meng diarani syariate detail. Ajaran posone wong Islam iku ya detail terus. Sampai ono sing arane imsa, sing arane tarawih lan sak piturute. Ha iki diarani ajaran sing detail. Lah terus tarekate genah. Nah, tarekate genah iki sing diarani genah iki genah olehne jalani lan jalani ajaran tarekat iki wis genah. Genah-genah nek wong sing prilakune apik iki jelas salate ya apik. Jelas syariate temenan, ngono. Dadi wong sing wis munggah ning tataran tarekat, wong sing berperilaku sing apik, akhlake mulia, iki jelas wong sing ibadahane iki sing temenan. Jadi ibadah syariate iki jelas temenan. Nek tarekate iku bener-bener dhek iso nata atine, ngatur jiwane. Nah niku tuh, iku diarani tarekate genah. Banjur hakikate nyoto. Lah sing diarani hakikat nyoto iki nyoto yen menungso iku duweni rasa pangrasa, duweni ati nurani, iso nyernakno hawa nafsune, iki wong sing bisa nglewati ajaran syariat lan tarekate. Ngoten. Dadi wong sing bener-bener ibadahe apik, perilakune ya apik, iki wong sing bener-bener nyoto hakikat rasane, yaiku rasa kang sejati. Nah, hakikat rasa iku rasane wong gitu. Rasane wong, perasaane wong iki nek perasaane bener-bener apik lho. Iki diarani rasa sejati. Iku sing diarani rasa sejati iku perasaane bener-bener sing apik. Rasa sejati, sejatine rasa. Lah sejatine rasa ku sapa? Sejatine rasa iku ya ana ning badane manungsa dhewe. Ya iku wujude sedulur kang sejati, pangeran kang sejati sing bersemayam ning jiwa lan ragane manungsa. Terus makrifate apa? Makrifate mari hakikate nyoto, makrifate jero. Diarani makrifat jero, wong Islam jalani ajaran makrifat jero lho. Diarani jero iku wis sangat dalam. Wong sing cuman memahami hak makrifat tok, cek cuman memahami, durung nglakoni temenan. Iku ae pemahamane jero. Apa maneh sing wis nglakoni temenan. Mulane ajaran Islam iki dianggap ajaran sing komplit, dianggap ajaran sing sampurna. Mergo sampurna ning laku. Nyempurnakno lakune menungso iki lho, ajaran Islam iku sebenarnya. Sejatine ajaran Islam iku nyempurnakno lakune menungso. Jadi yo aku gak paham, yo gak ngerti, monggo aku gak
aku kok gak mengunggulkan Islam gitu lho, aku gak mengunggulkan Islam. Aku iki jelasno secara dalil. Nah, ning dalil ning ayat suci mbuh hadis mbuh Quran apa gak ero ya, Bro. Iku kan ono istilah yen ajaran Islam iku agama Islam iku agama sing sampurna kan ngono to. Nah, iki penjabarane tak jabarno sing sak temene sing gak nimbulno gagal paham ngono. Ben ora ana unsur saling benarno, saling ngelekno kono. Jadi wis wajar lah. Iku sing diarani ajaran sing sampurna. Oh gak kok sempurna iku diarani sempurna iku sing liyane gak sempurna enggak. Ajaran sempurna iku ya ajaran sing mulai hal sing cilik, hal sing cilik, hal sing sepele iku diterapno sampai hal sing paling jeru. Iku diarani ajaran sing sampurna. Dudu ajaran sampurna iku ajaran sing luwih apik saka ajaran liyane, saka agama-agama liyane. Salah niku panjenengan. Jadi nek panjenengan iku iso berpikir luas tentang masalah ngunuku, tentang ayat-ayat suci Al-Qur'an sing dijabarno iku manut. Wis ta, awake dhewe kok bakal urip ayem tentrem karo sapa wae to. Ora ana rasa dendam, ora ana rasa luwih apik, ora ana rasa ngelekno lan sak piturute. Luwih enake ya adem ayem ngono, Lur. Rukun sak padha-padha. Pun nggih, pun paham nggih. Nggih sak meten mawon dulur ngapunten sing kathah. Pek menawi enten kelapatan kula nyuwun ngapunten. Kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.